Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparenga kula ngenalaken asma kula Maisun Salma Afiani, absen 17 saking kelas 12 MP kalih. Kula kepengin maos crita cerkak babagan Cahya saka bangku ngarep. Jenenge Satria. Siswa kelas 12 sing dikenal anteng menengan lan ora seneng rame. Saben esuk mesti rawuh paling dhisik lan lungguh ning bangku paling ngarep. Nulis catetan rapi kaya wong sing ora pengin ketinggalan seditik wae. Marakake wong kadang ngomong, Satria kuwi terus sombong ya, ra gelem kekancan. Padahal ora ana sing ngerti kahanane Satria sing lagi nggawa beban abot banget kanggo ukuran bocah sekolah. Sasuwene bapake seda setahun kepungkur, Satria janji nang atine. Aku kudu sukses, aku ora pengen bapak kecewa. Wiwit kuwi, dina-dinane mung kebak tugas, sinau nganti begadang, ora gelem nyak-nyakake wektu. Nanging perjuangan kuwi gawe dheweke dadi luwih adoh saka kancane lan adoh saka rasa seneng dadi siswa biasa. Ing kelas ana Naila, ketua kelas sing pinter, ramah lan disenengi akeh wong. Sanajan sak kelas, Naila lan Satria durung tau ngobrol akrab. Tapi saben pelajaran, Naila mesti kedadean mripat karo Satria sing tansah nunduk nulis tanpa mandeg. Dina kuwi, guru ngumumake tugas presentasi kelompok. Nasib gobong, Naila lan Satria diparingi dadi sak tim. Naila nyedak, mesep alus. Mas Tri, ayo digarap bareng, aku percaya kowe bisa. Satria mung nganggo alon, tanpa wani ndelok mripate Naila. Saksuwene kerja bareng, Naila weruh nek Satria kerep ora mangan awan lan tangane gemeter kaya wong kurang turu. Nalika ditakoni, Satria mung mesem tipis. Aku kudu iso, Mbak Na. Aku ora gelem gagal maneh. Tembung sing cekak nanging ngrasa jero. Wektu latihan presentasi, langit mendung kandel, kahanan ing kelas sepi lan adem. Satria sing nerangake bagian materi dumadakan ambruk lan semaput ning ngarepe kabeh wong. Kelas geger. Naila sing paling kuwatir lan gubuh dhewe. Langsung nggawa menyang UKS. Nunggu dheweke sadar rasane suwe banget. Nalika Satria melek alon, dheweke kaget ndeleng Naila lungguh nang jejere. Mripate abang amarga ban nangis. Kowe kok nangis? Pitakone Satria alon. Naila nyekel tangane Satria sing isih gemeter banget. Mas Tri, perjuanganmu apik, tapi kowe ora usah nindakake kabeh dhewe. Urip sekolah kuwi ora mung babagan nilai lan prestasi. Akeh wong sing siap nulungi lan ngerteni kowe. Satria meneng suwe, banjur ngomong alon, bab bapake, bab janji, lan bab wedi gagal sing saben dina nyekeli pikirane. Naila ngelus tangane Satria alon. Ora apa-apa kesel, ora apa-apa leren, lan ora apa-apa mbutuhake wong liya. Dina presentasi teka. Naila lan Satria tampil paling apik lan dipuji guru lan kanca-kancane. Satria mesem lega. Mesem sing wis suwe banget ora muncul. Sawise bel pungkasan muni, Satria nyedak marang Naila. Matur nuwun, Mbak Na, kowe wis buka pikiranku. Aku ngerti nek urip sekolah luwih penting tinimbang angka lan piagam. Aku ngerti nek ora bakal rubuh yen gelem percaya kanca. Naila mesem manis nanging sederhana. Sing penting aja lali urip. Ayo dinikmati wektu bareng-bareng ya Mas Tri. Satria ngangguk. Ati sing biyen peteng saiki dadi luwih anget lan cerah.
Saka bangku paling ngarep sing biyen sepi, saiki ana cahya anyar sing nerangake uripe. Ora mung saka srengenge sing nyoroti liwat jendela, nanging saka wong sing gelem nyekel tangane ing wektu sing paling ringkeh. Cerita rampung, kula ngucapaken matur nuwun lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.